Orang karena tidak tahu pentingnya agama, tidak tahu pentingnya Allah, kemudian dia fokus ke duniawi. Akhirnya ya nabrak tembok. Natijahnya sama enggak? Saya ulang lagi ya, orang buta karena tidak tahu nabrak tembok. Orang fokus untuk perempuan cantik atau melihat apa, kemudian dia tidak tahu depannya juga nabrak. Untuk menjadi nabrak itu syaratnya tidak tahu apa tahu? Bisa dua-duanya. Tidak tahu ya sebabnya nabrak, fokus ke yang lain ya bisa. Maka tidak tahu ya sebab nabrak, fokus ke yang lain juga sebab. Nah, mata kita, hati kita ini sudah dipenuhi hal-hal yang tidak penting, sehingga kita lupa dari hal yang penting. Kayak tadi kita mau minum kopi saja, fokus sampai meninggalkan anak main sampai jauh. Berarti minum kopi sebenarnya tidak satu kebodohan. Tapi ketika membiarkan anak kecil jatuh itu adalah kebodohan. Sebetulnya makan, menikmati dunia itu tidak kebodohan. Tapi ketika Anda melupakan Allah itu menjadi satu apa? Kebodohan. Ini disebut kamu jangan terlena oleh kehidupan apa? Dunia. Terus niki kula mulai saking penjelasan nggih kias Ali. Kias Ali itu analogi kias nggih, analog dados tengene ilmu-ilmu usul fikih itu ada kias itu kan kias aulawi, dari bawah dikiaskan ke yang lebih apa? Atas. Ada kias setara namanya kias musawah, setara. Ada kias fahwal khitab, maknanya ya orang pasti sadar kalau maknanya seperti itu. Nah, sampean saya tak bedheki. Jawab mawon biasa mawon. Bodho ya pantes, pinter ya pantes jawab bae. Kulo bolak-balik ngaji menerangkan. Kita ini hidup itu menjadi tahu apa malah menjadi tidak tahu gara-gara hidup. Nah, aku mari ke goblok sih, ora oleh. Gara-gara hidup menjadi tahu. Yo, ora sing bener gara-gara hidup menjadi tidak tahu. Kowe goblok ku sebab apa? Sebab tahu apa sebab tidak tahu? Wes gak paling gak apa-apa. Ayo 02 sik piro? Sebab tahu. Iki sing syukuran. Tahu. Hidup itu menjadi tahu menjadi tidak tahu. Oke, Mas. 01 ya. Oh. Menjadi tahu. Nah, kowe tengah-tengah. Wong loro padha ora jelas ya, cara kowe. Ndak tahu. Berarti menang 0 piro? Biasa. Tawari ilmu hakikat ya. Jadi awal syaratnya jadi wali. Meskipun jadi wali ku yo angel tapi tak warai mukadimah ya napa. Jadi nak bar iki ya urung wali cek apa? Mukadimah. Nah, sekarang misalnya gini, saya mau minum teh. Jadi saya melihat teh. Terus saya minum teh. Karena saya fokus minum teh, terus anak saya main di sekeliling saya, anak saya kecil misalnya. Terus jatuh. Saya ini dianggap bodoh kan? Bodoh kan? Gara-gara mau minum teh fokus saja, membiarkan anak jatuh. Yang andai kan saya tidak fokus minum teh, mungkin anak saya terkontrol. Terus ngerti nak ada cilik kan potensi apa? Begitu juga dunia. Gara-gara kita delok babunan ayu-ayu, delok gemerlapi dunia politik, delok hal-hal yang nggak penting, akhirnya melupakan hal yang penting. Sekarang misalnya Allah itu Ar-Razzaq, pemberi rizki, Allah itu Al-Mudabbir sing ngatur dunia. Gara-gara Fauzi terus meyakini satu makhluk apa sing nyelametno Indonesia. Ini kan dari iman kepada Allah menjadi iman kepada itu tidak boleh sih. Iman ya mbek pangeran. Jadi dunia itu biasa wae. Oh, nomor manusa kok iso nentokno. Cuma ya tetap berorganisasi secara duniawi, tapi tetap sing menentukan Allah. Iki rungokno tenan awas. Nah, karena kita hidup maka menjadi tidak tahu. Kita tahu itu menjadi tidak tahu. Surungono sik, engko nanti tak terangkan sekian dalil dari Quran dan hadis. Gara-gara saya fokus minum teh, terlena mau ngopi, wah enak esuk-esuk ngopi. Gara-gara terlena itu anak saya jatuh, menjadi tidak tahu. Begitu juga dunia. Makanya Allah sering memberi nasihat, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan tertipu oleh kehidupan dunia. Ibaratnya Allah ning pinggirem, zat paling penting, paling pokok. Tapi kamu abaikan. Kamu bilang jabatan penting, teman penting, mitra pejabat penting, komunitas penting. Kamu sampai lupa bilang nah Allah itu lebih penting. Nah, ini sudah mulai kena hijab. Nah, orang yang kena hijab ini nanti tidak bisa masuk surga karena Allah duka. Dengan duka marah besar Allah ngendikan كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Orang-orang ini nanti ketika di akhirat terhijab dari saya. Karena zaman ning donya ora tau roh aku. Kenapa kok terhijab? Justru karena ada yang diketahui, justru ada yang diketahui. Contoh paling mudah itu copet atau lonte atau koruptor atau apa saja. Misalnya, nyuwun sewu, orang jadi copet itu kan nomor 17 atau misalnya jadi pekerja seks nakal itu kan nomor 17 atau 18. Hanya karena pernah mendapat rezeki dari judi misalnya atau dari transaksi yang haram. Terus dia bilang gini, "Aku nak ora jadi copet mangan kopo. Aku nak ora judi mangan kopo. Aku nak gak jadi wong nakal mangan opo." Padahal dia 17 tahun nyatanya bisa makan, برزق الله apa? Tapi pernah merasakan 1-2 bulan dari rizki haram, dia memvonis seakan-akan tidak bisa makan kecuali dari rizki haram. Ya itu tadi, gara-gara tahu nikmatnya uang yang sepintas lewat haram, nyopet atau korupsi, terus menafikan nikmat-nikmatnya. Jadi dari tahu nikmatnya nyolong atau korupsi menjadi tidak. Makanya kalau dalam ilmu tasawuf itu gini gitu, walian. Manusia sekarang itu tidur, kalau mati baru bangun. Jadi cara ilmu tasawuf itu الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Mungkin ada yang hafal tapi ra paham. Jadi tak terang. الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Manusa kabeh sak donya iku turu. Nek mati lagi tangi. Mergo kena wis mati iku lagi roh, jebule sing hak tenan iku sujud ning Pangeran. Sing hak tenan iku subhanallah walhamdulillah. Sing hak tenan iku muni Allahu akbar. Kayak zaman ning donya dintekno kowe ngomong, "No, Amerika super power. Kenal presiden penting, kenal menteri penting, kenal kiai gede penting." Iku mbok entekno. Barang-barang sing cara akhirat gak mendesak mbok entek. Wong nak ra mangan mati, nak ra duwe gaji sumpek, nak pensiun sumpek. Hal-hal yang nanti setelah di akhirat kamu hanya tahu satu kalimatul haq, yaitu kenangan terbaik kamu di dunia itu sujud. Jika kamu getun ketika hidup tidak pernah sujud. Makanya kata Rasulullah, nanti kamu tahu ketika di akhirat حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Sehingga kamu nanti tahu bahwa sujud satu kali itu lebih baik ketimbang dunia dan sisi. Karena ternyata setelah kamu di akhirat yang layak jadi poin kamu hidup di dunia itu hanya apa? Sujud. Nah, kan dunia kan WA penting, HP terbaru penting, babonan penting, mitra penting, ngomong terus berjuta-juta kalimat. Hanya karena kamu hidup. Sakwise mati, kowe ngerti ku kabeh dak? Maka ilmu kamu itu setelah mati, lagi ilmu terlambat. Nah, pas ilmu mau terlambat itu Allah duka, كلا apa ألهاكم التكاثر حتى زرتم كلا سوف تعلمون ثم كلا. Terus كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. Pas kowe ilmumu wis bener, Gusti, ternyata penting sujud teng jenengan, ternyata penting jenengan Allah Akbar. Pas roh, pas wayah mlebu neraka, kau harus kecewa. Ya saya kita wayah mlebu neraka, roh wis terlambat. Makanya tak warai saiki ben ora roh pas wayah mlebu neraka. Kau nak roh terlambat, pas roh wayah mlebu. Sehingga ketika Allah melehno wong kafir, melehno itu mencibir orang kafir. Kata Allah begini. Ini mungkin yang hafal Quran bisa dicek lagi. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Jadi kata Allah ngomentari orang kafir ketika di akhirat, لقد كنت في غفلة من هذا. Kamu lupa kan kalau ada akhirat seperti ini, kata Allah. فكشفنا عنك غطاءك. Sekarang kamu saya kasyaf, saya buka semua fakta. فبصرك اليوم حديد. Sekarang pandangan kamu tajam. Dulu di dunia bilang misalnya seks penting, dugem penting, narkoba penting, maksiat penting. Kalau nggak gitu saya pusing. Nanti di akhirat semua ini jadi problem. Artinya apa? Gara-gara di dunia melihat gemerlapnya dunia, dia menjadi tidak tahu pentingnya Allah, tidak tahu pentingnya akhirat. Maka dengan hidup malah menjadi tidak tahu. Maka untuk menjadi tidak tahu, itu sebabnya dua. Makanya polling 01 dan 02 sama benarnya tadi. Gara-gara tahu yang menjadi tidak tahu, gara-gara tidak tahu yang menjadi tidak tahu. Tadi misalnya kamu fokus ya, misalnya Rukin jelalatan delok cawe wedok, fokus delok cawe wedok, gak Allah watu ngarepe kejengkang, kesandung. Berarti gara-gara melihat menjadi tidak tahu. Ya kira-kira seperti itu. Gara-gara fokus delok dunia nganti ra roh hak Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah sering pesan فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Kamu jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Makanya saya itu orang yang paling fanatik sujud. Soalnya kalau suwun jenengan sing sujud. Wes sujud sholat lima waktu lah, nikmati. Karena sekali kamu terbiasa mensifati dunia ini penting, nanti kamu akan lupa mensifati akhirat itu penting. Dan itu awal kamu tergelincir dari عن سواء السبيل, dari jalan yang benar. Makanya tadi pepatahnya orang sufi apa? الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. Manusia itu tidur, kalau mati baru. Terus contoh kedua begini. Kenapa Allah begitu murka ketika orang tidak mengerti hak-haknya Allah? Bukan karena Allah anarkis atau keras, memang secara akal pasti begitu. Saya sama tak beda ini, ya contoh gampang-gampang saja, tak warai logika. Kalau ada orang buta lewat kemudian nabrak tembok, karena apa? Karena buta kan? Buta itu maknanya apa? Tidak tahu. Akibat tidak tahu, nabrak tembok. Ya kan? Karena tidak. Mana karena tidak tahu nabrak tembok, karena tidak tahu terjatuh di sungai, karena tidak tahu terjatuh di jurang. Sekarang juga sama. Orang karena tidak tahu pentingnya agama, tidak tahu pentingnya Allah, kemudian dia fokus ke duniawi. Akhirnya ya nabrak tembok. Natijahnya sama enggak? Saya ulang lagi ya, orang buta karena tidak tahu nabrak tembok. Orang fokus untuk perempuan cantik atau melihat apa, kemudian dia tidak tahu depannya juga nabrak. Untuk menjadi nabrak itu syaratnya tidak tahu apa tahu? Bisa dua-duanya. Tidak tahu ya sebabnya nabrak, fokus ke yang lain ya bisa. Maka tidak tahu ya sebab nabrak, fokus ke yang lain juga sebab. Nah, mata kita, hati kita ini sudah dipenuhi hal-hal yang tidak penting, sehingga kita lupa dari hal yang penting. Kayak tadi kita mau minum kopi saja, fokus sampai meninggalkan anak main sampai jatuh. Berarti minum kopi sebenarnya tidak satu kebodohan. Tapi ketika membiarkan anak kecil jatuh itu adalah kebodohan. Sebetulnya makan menikmati dunia itu tidak kebodohan. Tapi ketika Anda melupakan Allah itu menjadi satu apa? Kebodohan. Ini disebut kamu jangan terlena oleh kehidupan apa? Dunia. Nah, kenapa terlena? Yo kakean delok. Mulane Nabi itu ora tau delok dunia. Nabi, saya ini tak latih gitu jadi wali, tapi mukadimah. Kulo itu belum pernah delok. Saya pernah punya kakak wakil bupati, punya teman gubernur banyak tuh. Kulo delok suwe-suwe ora wani. Mergo kuwatir seneng. Nabi itu pernah, Nabi itu jenenge manusia, pernah lewat itu. Kemudian tonggo-tonggone Nabi kebetulan pas pulang bawa unta-unta banyak. Itu Nabi melihat mungkin 0, sekian detik. Iku wis dilori Pangeran. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة. Jadi misalnya koyo Rogen misalnya dulu wong numpak Alphard pejabat ono sing bukakno. Enak dah nak jadi wong ngono iki. Kalimat itu direkam oleh Allah bahwa Mustafa pernah ngomong enake jadi wong iku numpak Alphard ono sing buka. Tapi kita tetap kirim, tetap kirim. Sehingga nanti di akhirat kalimat itu direkam. Direkam misalnya nanti ternyata yang numpak Alphard misalnya, nyuwun sewu, misalnya yang numpak Alphard tadi tetap di neraka, kamu ya ikut di neraka. Karena dia menikmati Alphard lali akhirat, kowe yo ngangen-angen kepengen seperti itu. Maka poinnya sama. Kalau pun rokok bareng. Terus ada orang sujud di musola, melarat sujud. Kowe gak pernah enak itu wong iku. Padahal sujud itu yang menjadi orang masuk surga. Terus kowe ditakoki ning akhirat. Kowe tahu angen-angen dadi wong sujud? Mboten nate. Tapi kayak tahu angen-angen mewah nate. Yes, nang kono kira-kira gitu. Lha iku لترون الجحيم. Pas kowe roh ilmu yakin, pas wae mlebu neraka. Lha iki mulane tak ajari dini kiat-kiat supaya kira mlebu. Makanya latih melihat dunia gue juga kesuwen. Misalnya di konco jadi pejabat. Kalau nanti di keluarga pejabat, sampai sekarang pun saya sering punya teman. Buat nanti kalau apa ya, melihat bahwa dia pejabat. Karena saya takut dosa. Saya melihat dia seorang mukmin yang sujud, yang sholat. Saya bodoh sekali kalau melihat dia pejabat. Karena itu tidak ada artinya di akhirat. Saya sampai sekarang yang saya melihat presiden orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Saya melihat bupati orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Melihat sampean ini wong sing mukmin, malah gue jalalan barang ini sudah mukmin plus. Jadi rasa tiga ekor tuh pinter gue jalalan. Jalalan gudel bisa gaya bisa. Gudel lu rano mana nih? Oh, anu ka angger wong iso maca kitab apa? Gundul. Jos lah. Jadi saya ulang lagi ya. Makanya saya itu nanti kalau sampean alim sudah kayak saya, itu pasti nggak bisa nggak kagum sama sahabat. Sahabat itu, apalagi Rasulullah ya tentu. Sahabat dulu aja yang gampang ditiru. Sayyidina Umar ketika ditusuk oleh siapa, Abu Lu'lu siapa? Al-Majusi. Abu Lu'lu itu seorang Majusi. Dan Umar itu orang pendendam. Dia orang pendendam. Tapi tentu karena dia orang baik, ya pendendamnya hal-hal yang baik. Coba kalau kamu ditusuk orang itu dendam nggak? Kira-kira sebagai manusia kan dendam. Itu tanyanya begini sama yang ya taruh sekarang orang dekatnya. Yang bunuh saya tadi siapa? Oh, itu Abu Lulu Al Majusi, Gulamul Mughirah. Dia budaknya Mughirah. Majusi, iya ya Umar. Dia sudah mau mati. Itu ngendikan gini, sama siapa teksnya? Alhamdulillahilladzi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin sajada laka sajdah yuhajuni biha yaumal qiyamah. Ya Allah, terima kasih sekali ya Allah. Engkau mentakdirkan saya dibunuh oleh orang yang nggak pernah sujud. Kalau saja dia pernah sujud, maka dia berhak menuntut saya dengan sujudnya untuk masuk surga. Artinya gini, kalau dia ditusuk orang yang pernah sujud, misalnya Sayyidina Umar kok ditusuk oleh Ruhin, kemudian Umar masuk Ruhin masuk neraka, aku tetap wedi Gusti. Iso wae sujudnya dia menjadikan nggak berhak masuk neraka. Artinya Umar sangat hormatnya pada sujud, dia nggak berani. Jadi kira-kira kok Umar mbok sujud kowe, iku kira-kira ra wani maksudno nak kowe mlebu neraka. Piye-piye di kekuatan sujud yang mempotensikan tetap dia masuk surga. Makanya dia seneng, dendamnya kesampaian. Syukur lah nek sing mateni aku ora tau sujud. Jadi tak patut mlebu neraka langsung gludeng ngono kira-kira gitu. Saking hormatnya ambek sing jenenge sujud. Tapi kita sekarang enggak. Rawong ning musala sujud, ya kan wong nganggur. Otak kita ini sudah PKI lah kamu. PKI halus. PKI yang tanpa kartu, paham? Makanya Allah kalau muji sujud, enggak, sampean tak latih supaya baca Quran yang benar. Kayak apa Allah bikin Ka'bah? Kayak apa mulianya Ka'bah itu dibikin Allah untuk apa? Lil akifina wa satu war rukais sujud, dan untuk orang-orang rukuk dan sujud. Ketika Allah menurunkan rezeki di bumi dan di langit, itu perhitungannya Allah mau sitok asli. Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Gusti, ben nak sujud ku kuat. Piye-piye menungso nak ra mangan ra kuat. Nak is kuat di tenaga yo ben sujud. Liyuqimus shalah. Ketika Allah muji orang baik, atau ibunal abidunal hamidunas saihuna saterusnya arroqiunas sajid. Yang rukuk yang sujud. Karena tadi ketika nanti Anda di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia itu hanya sujud. Liyane itu coba misalnya kene akhirat terus studium disetel sih. Pas kongkoi-kongkoi ini perapatan. Bariku nglamonem disetel. Jadi pegawai negeri, ngayal gajine sakmene, engko sakmene nggo wayo, wan terus rekam kabeh. Ora isini-sini wong. Terus tokoh idola sing duweke wae sing tumpakane Alphard, di sekretaris ayu. Iku mbok neng utekem iku berpuluh-puluh tahun. Dan itu jumlahnya poinnya misalnya 100.000. Bareng idol anu Kanjeng Nabi mau 10%, cuma gayanya mau sholawat, tapi sebetulnya agak tahu bayangno ah ini miskinan Mbak Amit nih miskinan. Gayanya mau sholawat, tapi uteke ora tahu kepengen melarat koyo. Itu direkam. Makanya dari Habib-habib sing alim-alim niku, almar'u ma'a man ahabba hadza targhib wa tarhib. Kita-kita ini kan sering dimotivasi mubalig. Mubalig itu kan saya naik dhewe nak ngomong. Harus pokoknya seneng Nabi swarga. Dari Habib-habib sing alim nak ngritik, masalahnya dhewe mau almar'u ma'a man ahabba. Wong dibarengno wong sing disenengi. Apa kamu bisa menjamin seneng Nabi saudure seneng wong-wong itu? Jangan-jangan kita lebih berkeinginan seperti orang tertentu yang kaya raya, yang terkenal, yang hebat. Meskipun kowe oleh sana muni seneng Kanjeng Nabi. Jangan-jangan status cinta kita terbukti ke orang itu. Iya toh, misalnya gambarnya pasang neng kamar, was. Partai, wong wis pokoke kuasa. Terus kowe nyumbang masjid nyuwun sewu mau 50.000. Tapi bareng nyumbang untuk kemenangan orang itu 10 juta. Nyebut wong itu satu hari 100 kali, nyebut Nabi pendak sholat. Bareng dihitung dipoling mbek malaikat. Disurvei buat dipoling orang orang pokoknya. Dengan cara begini status senangnya orang ini ke siapa? Ya, ono pengajian sholawatan nyumbang 50.000, nanggo pemenangan 1 juta. Diundang hayya ala sholah mlaku ngenteni komat. Tapi nak diundang acara kampanye, teko ngarep sedurunge 2 jam. Dari sekian di polling, terus kadar cintamu ke siapa coba? Dari sekian indikator misal cara polling. Jangan-jangan diputuskan lebih seneng ke itu. Ya sudah، المرء مع من أحب. Makanya kata orang-orang alim، المرء مع apa? Orang itu terserah yang disenangi. Masalahnya kita tidak ada jaminan lebih seneng Nabi. Ya ora ono jaminan ya saya sampean misalnya. Hitung hitung, hitung dhewe-dhewe, ora usah meneng terus kok wedi dosa, wis kadung dosa iku wis kadung. Makanya Sufyan Ats-Tsauri itu jadi wali ku rumangsa mergo ibadah akeh mboten. Sufyan Ats-Tsauri gurunya Imam Syafi'i. Jadi wali itu sederhana. Sama tak ceritanya orang-orang jadi wali dengan cara yang sederhana. Tapi kan niru copy paste ya, artinya ora apa ya, KW lah. Kalau niru gak apa-apa, tapi KW kebaikan. Sufyan Ats-Tsauri itu ditanya, "Kenapa kamu sedekat itu sama Allah dan Anda keramat?" Jadi resepnya mengenai itu. Saya itu belum pernah ke masjid nunggu adzan. Paling gak setengah jam, satu jam sebelum adzan itu saya sudah ada ke masjid. Ditanya, "Kenapa begitu?" Ketoke kok kawula sing elek, moro ngenteni diceluk. Terus ngerti nak waya yak mono kok Allah nyeluk. Misalnya saya punya cah dalem atau saya punya karyawan, tiap jam 8 itu buka toko. Nah, bayangno itu juga. Saya punya karyawan tiap jam 8 tugasnya buka, selalu buka tokonya ngenteni tak panggil. "Hen Rohen, toko buka, siap." Tapi besok ya ngono lagi. "Hen, wis jam 8 buka, siap." Tiap hari gitu. Kira-kira ngedarani karyawan iku goblok apa sopan? Kira-kira. Gak jawab ya? Goblok keriting gak wis. Nah, Sofyan Ats-Tsauri tidak mau gitu. Wong wis ngerti nek Allah ya mono wayahe manggil. Dadi ya kerja malu ya wis ning kono. Dadi nek Allah حي على الصلاة pun Gusti. حي على الفلاح pun teng mriki. Iku sudah dadi wali. Oh, iku saya buat tiru tapi KW lho, gak masalah. Tapi ini kan resep, no? Lho, mangkel lo gak kira-kira. Ono karyawan tiap jam 8 kon buka toko. Selalu marane ngenteni di panggil. Jadi wali dulu tuh punya cara muamalah sama Allah tuh luar biasa. Ya ora usah mbok tiru terus kemen dadi wali wis ra iso, kadung salah. Biasa wae. Aku lah nganti saiki ya biasa wae. Aku mau masjid ngenteni meh kumat ya biasa wae. Tapi aku kan iso dadi wali lewat jalur liya lah aku ya. Jalurku kan akeh. Mulang ya mari wali, sabar ning coba ya mari wali. Jane ana jalur, fakir ya mari wali kan. Tapi kan loro, fakir loro. Jadi imam adil ya wali, dia bojo judes itu wali, masyhur. Ana wali mau barokah di bojo judes. Jadi ya jalur jadi wali. Wah, lebih ngeri lagi. Ngeri tenang, nanti di akhirat aja wedi. Jadi anekdote wae kan. Para suami takut istri silakan baris, bareng sing wis baris, bareng sing wedok. "Pak, rene lho," tetep moro rono. Wah, wedi bojo kegawangan ini akhirat bahaya. Wis bahaya wedi bojo nganti kegawan apa? Teng akhirat. Masyhur jadi cerita-cerita wali wis. Ya, saya ulang lagi ya. Latih, meskipun dari kecil latih. Makanya kamu tahu kenapa Quran itu kalau ngendikan sujud kayak gitu spesial. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Jadi meskipun kita di dunia umumnya orang saya makan, saya minum. Saya juga punya istri, punya keluarga. Tapi saya belum pernah melihat anak saya itu sebagai anak saya. Saya kalau melihat anak saya ini teman sujud saya, nanti yang meneruskan sujud saya. Saya tenan kulon bolak-balik ditanya istri saya dan agak-agak marah. "Gus Baha, kenapa kamu hormat sama anak sampai gitu? Kalau nanti manja gimana? Kalau terlalu manja," saya bilang itu udah anak saya. Itu nanti yang meneruskan sujud saya, meneruskan rukuk saya. Saya nanti pasti mati. Dan saya butuh di bumi selalu ada yang sujud sama Allah. Dan itu yang paling dalam otoritas saya itu anak saya. Orang lain itu enggak dalam otoritas saya. Jika kita melihat anak itu ini penerus sujud saya, penerus sujud saya. Kita enggak sudah duniawi sekali. Rumah tanah, anak tua ben di rumah. Kapitalistik. PKI lah pikiran yang ngono, Cina yang ngono. Wong fasek-fasek ning dalan yang ngono, kowe nggawa jalalan ngalor itu petek ngono. Jadi dulu itu kalau para nabi donga فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل Yakub, seorang turunan yang meneruskan tradisi sujud, tradisi. Sehingga ulama-ulama dulu kalau dongakno anake ya من أهل السجود ومن أهل القرآن ومن أهل السنة napa? Gak apa-apa, kowe seneng donya gak apa-apa. Ora usah tak warai wis seneng dhisik. Paham? Dadi iki ora usah. Cara Gus Baha ra apa-apa, ora usah tak arani ra apa-apa, wis mbok lakoni. Makanya kula suwun. Kulo suwun sangat, sujud itu luar biasa. Nanti kamu di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia adalah pernah apa? Sujud. Bayangkan kalau itu jadi orientasi Anda. Anda berpolitik, cek melok partai Gerindra, cek Golkar, cek PDI, supaya jadi penyuara sujud tidak dilarang di Indonesia karena umat Islam mayoritas. Saking mayoritasnya sampai pejabat ra solat ra wani. Kalau pejabat ra solat ra bakal dipilih. Itu berarti kamu berpolitik niat bikin satu pressure supaya standar orang benar adalah sing nopo sujud itu ya benar. Kok yang kaya kerja biar bisa beli tanah untuk masjid. Yang orang miskin ikut menopang supaya masjid itu berdiri. Semuanya orientasinya menuju apa? Sujud. Jadi tidak sujud itu harus jadi wong khusuk sing goblok terus sujud terus. Tahu-tahu negara dikuasai komunis misalnya. Terus akhirnya sujud gila. Gila. Termasuk menciptakan satu suasana Islami di negara ini juga berarti menciptakan keberlangsungan sujud. Karena dengan suasana Islami berarti sujud tidak dilarang, bahkan dianjur dan sebagainya. Ini penting saya katakan karena kalau tidak diingatkan ruwet. Nabi itu pernah punya anak dalem. Anak dalem itu setelah mau boyong terus santri itu ditanya, "Kamu minta apa sama saya?" "Ya Rasulullah, kasih waktu 1-2 hari mau saya pikir." Karena yang menanyakan orang yang sayyidul awwalin wal akhirin. Setelah sekian 2 hari, "Minta apa kamu?" Jalukane gak tanggung-tanggung. "As'aluka murafaqataka fil jannah." Saya minta jadi temanmu di surga. Oh, Nabi kaget tuh. "Kok kowe diwarai wong?" "Mboten, mboten enten sing marai." Jadi Nabi, "Kok nek diwarai wong?" Ndak ya." Terus, "Kenapa kamu minta itu?" Kata tadi, "Kalau saya minta dunia itu nanti zailah, dunia itu pasti hilang, faniyah pasti hilang. Maka yang abadi adalah saya jadi temanmu di surga." Tapi apa kata Rasulullah jawab? "Fa'a'inni ala nafsika bikatsratis sujud." Ya sudah, kamu bantu saya, kamu memperbanyak sujud. Kayak apa? Nabi pun mintanya fa'a'inni ala nafsika bikatsratis sujud. Saya bantu untuk menolong diri kamu, kamu memperbanyak apa? Makanya di pertama surat turun itu ada wasjud, kamu bersujud dan kemudian mendekatlah kepada Allah. Tapi sekarang enggak, karena kita kena hijab duniawi, mitra penting, semuanya penting, dan semuanya penting itu makna di hati kamu adalah hadzun. Bahkan ngidolakno kiai perkara hadzun nafsu, enak dadi kiai gede. Wah, teko ditolak al-badru. Wale napu pidato MC ini muni Saiful Fadilah wal Karomah, mbah sauni-unine MC. Bar iku disangoni, dihormat. Tekan muji ulama wae dari segi dun. Ya, bar iku iso wayo akeh macam-macam. Utek nek selek, tekan muji ulama wis dari segi. Makanya saya ini termasuk ulama, kalau kan saya ngebes biasa. Kalau jarang kerso di panggungnya, seneng nunggu. Supaya semua ulama udah dipandang secara apa? Dunia. Saya sampai sekarang ngedus anak kulo biasa. Teng pasar gitu biasa. Kulo marung teng pasar mangan gitu biasa. Nak seneng kulo ben atas nama wong alim karena apa? Kalau kita terlalu menikmati dunia, lama-lama orang seneng ulama juga dari sisi dunia. Keren dadi kiai teko disalami, dicucupi munggah. Ya gak apa-apa, itu enggak dosa sebenarnya. Tapi takut saya utek elek-elek ini ngidolakno perkara duniawi, show-nya itu lho, Pak. Jadi wong ini tak pikir teko ngaji bar wis karepmu paham, karepmu ora karepmu. Mulan ngarep ora ngaji karepmu. Mesti rugi kowe ya, aku tenang aja aku. Ben orang itu latihan ikhlas, napa? Latihan. Lho, kula kadang gitu protes be tiang-tiang. "Gus, jenengan sekali-kali nak tidak tak derekno kok umum." Aku tuh tidak mengharamkan itu, meneh kula dereng tuwa. Derek Fauzi malah turu, topa meneh. Dalane ra roh, derek kiai malah ngangel wong. Nah, Rukin tahu tak kon derek nang kota, tak kon sepeda motor kan terno ning gone Malibu. Dalane ora roh, malah yo nerang. Ya lho ken. Dalan akhirat ora roh, donya ora roh, sing ora iku apa. Lah takoki wong ijek urip. Jalan dunia ora roh, dalan akhirat ora mbok roh iku apa. Repot. Jadi kenapa saya ndak mau, bukannya menolak. Saya senang kalau kiai-kiai terhormat, senang sekali. Saya senang kalau ada ulama dihormati karena supaya jadi tradisi ulama itu terhormat. Tapi jangan semua ulama mau dihormati. Nanti lama-lama jadi siklus. Akan mencintai kiai saja karena fasilitas. Kowe seneng jadi imam masjid akbar, masjid Istiqlal, imam besar. Seneng mergo kenal presiden, datang dikawal. Seneng jadi Sudais, wah keren, sholat ngarepe Ka'bah, teko dikawal askar. Ya kalau seneng karena itu kan berarti menjadi dunia. Itu sirinya kenapa Rasulullah ketika ba'da Fathi Mekah. Sudah menguasai Mekah, sudah naklukkan Mekah, Medina. Nabi itu satu hari itu biasa. Mau sarapan saja kadang nggak ada yang dimakan. Tanya, "Ya Aisyah, apa saya bisa sarapan?" "Enggak, ya Rasulullah." "Ya sudah, saya tak puasa." Supaya tetap terkontrol bahwa umatnya mencintai beliau bukan karena kebesaran. Itu Rasul. Itu setelah periode Mekah loh. Jangan kira itu periode Medina. Apa? Itu periode apa? Medina loh. Periode yang setelah Nabi punya segala. Tapi Nabi tetap seperti itu. Kenangannya Aisyah sebagai istrinya apa coba? Dia cantik, cantik sekali. Aku tahu jajal turu ngarepe Nabi terlentang. Ya Nabi tetap sholat. Nak beliau sujud, sikilku tak ingkretno. Nak beliau ngadeg, tak lonjoro meneh. Jadi Aisyah وأنا معترضة بين يديه, turu terlentang. Jadi coro ya sudah terlentang. Nabi nak sholat suwi, dia tetap sholat. Oke, di bojo ayu ora ngerasa sholat. Bojo elek ora sholat. Bojo elek ya amen junub meneh apa. Wis kowe ora kena go contoh wis kasus wis wong kasus. Kowe di bojo ayu perawan turu karepku sida salat ora, bos misale lho. Pemene wong jenggoten wae tambah over. Mustafa lho, kula ora ngenyek jenggoten liyane, ora usah tersinggung. Mergo nak ngenyek wong akeh dosa, nak ngenyek wong sitok ora. Misale dosa tak hitung mau ke sore. Aku ngenyek dosa sitok, mulang ganjarane 10. Cek susuk piro? Jadi cek surplus, orang dagang cek. Cek badi. Iku enak adene ra ikhlas. Ora ikhlas aku yo ora ikhlas ilmuku, malah lara. Malah neraka ping 13. Makanya ini dipikir ya, saya ulang lagi, harus dipikir secara matang-matang bahwa kita tidak boleh terlena oleh kehidupan di menjadi bodoh kan. Anda minum teh, kemudian anak Anda jatuh di pinggir Anda. Paham? Nah, sekarang menyangkut mukjizat. Ini masih tentang ayat ini, nanti sampean tahu logikanya. Tak beda, tidak jawab satu-satu aja. Karena iman syaratnya harus tahu. فاعلم, فاعلم itu tak tahu. فاعلم أنه لا. Ketika sekarang telur, saya memberitahu misalnya, "Hen, telur ini jadi pitik, cara kowe mungkin telur?" Ayo jawab satu-satu. Mungkin kan? Tapi pertanyaannya, saat telur menjadi pitik kemudian mungkin, dan ayam ini bisa terbang, bisa selingkuh, bisa punya anak turun, itu menjadi mungkin itu kan kamu pun tidak ikut menciptakan. Ikut nggak kamu menciptakan telur menjadi ayam? Tidak kan? Kan di luar kudroh kamu, di luar kemampuan kamu. Tapi kamu bilang itu mungkin. Ada onta yang bunting, yang sudah hamil sudah. Kamu bilang nanti onta ini mau punya anak dan anaknya nanti bisa jalan seperti induknya. Kamu katakan apa? Mungkin. Tapi saat Anda katakan mungkin, Anda ikut menciptakan enggak? Enggak kan? Tetap itu kudrohnya Allah. Tetap itu. Maka para nabi itu tidak tahu bedanya antara unta yang keluar dari indukannya dan keluar dari batu. Itu syaratnya jadi nabi, syaratnya jadi wali. Nah, saya kira ono nabi. Makanya Nabi Soleh ditakoki, bukti nak kudrohe Pangeran itu. Lah, kamu minta apa, kata Nabi Soleh? Silahkan ada unta keluar dari batu itu. Nabi Soleh bisa. Ya tenan, terus unta keluar dari batu. Terus kaumnya gawok. "Wah, kok hebat tenan unta metu kok batu." Jadi Nabi Soleh, ya padha karo unta lahir kok indukane. Bedane apa? Ya beda. Lah, bedane apa? Metu kok watu kowe ora melok gawe, metu kok indukane ya kowe ora melok gawe. Bedane apa? Tapi tak temu kena hijab, ngono niku ana bedane. Cara nabi-nabi ora roh bedane. Lah, kula termasuk ورثة الأنبياء ya ora roh bedane cara kula. Waras utek kula niku waras. Lho lah iya, misale kowe cara iman seperti itu yakin dadi wali. Wes amatir-amatir lah, wali swasta lah, pokoknya sudah dadi wali. Jadi manusia itu lucu, sesuatu yang dia pun tidak bisa, itu sok bedakno. Kalau telur menjadi ayam mungkin. Sapi keluar dari indukan mungkin. Biji padi menjadi padi besar mungkin. Tapi nak watu kok jadi biji padi muhal. Lo, saat yang dikatakan mungkin-mungkin itu apakah manusia ikut memberi? Tidak kan? Ikut menciptakan? Harusnya kan dia tetap bilang, "Yo, aku menyaksikan itu karena ada kekuatan X yang menciptakan itu." Harusnya dia kalau mau konsisten kan, "Saya tidak bisa menciptakan telur jadi ayam, tapi ada kekuatan lain yang menciptakan dan saya tidak bisa." Jadi telur keluar dari ayam ya kita tidak bisa menciptakan, sapi keluar dari indukan ya kita tidak bisa menciptakan, termasuk untanya Nabi Soleh yang keluar dari batu besar kita. Makanya semua nabi itu tidak tahu bedanya, itu bedanya nabi sama enggak nabi. Makanya Nabi itu tenang ya, masyur. Ketika perang Khandaq, Nabi itu kelaparan. Kemudian Jabir datang, "Ya Rasulullah, istri saya menyiapkan makanan untuk orang enam, karena kambingnya hanya kecil. Maka hanya orang enam saja yang kau boleh datang ke sini." Tapi Rasulullah dengan santainya, "Ya ahlal Khandaq." Padahal yang ngeduk Khandaq itu sekitar 3000, "Ya ahlal Khandaq. Halummu ilayya," ayo ke Jabir, karena Jabir sona'a tha'aman, bikin makanan untuk kalian. Itu 3000 orang. Wah, Jabir dimaki-maki sama, sudah bilang untuk orang enam, Nabi, ya apa-apaan orang banyak itu mesti tidak cukup. Kita mana? Nabi santai. "Bilang ke istri kamu, Jabir jangan buka makanan itu kecuali saya." Ya, pakai Nabi ya, matur pengiran. "Gusti, ini cukupkan untuk orang banyak." Sama Allah di ACC ya terus cukup. Karena bagi Nabi, Nabi tahu betul. Sekarang ketika beras menjadi beras, apa dalam kudroh kamu, dalam kemampuan kamu? Enggak kan? Ketika sistem tubuh kita makan kemudian jadi kenyang, apa dalam kemampuan kamu? Kowe muni mangan maknane sego mbok lebokno mulut, terus kowe darani punya kemampuan makan. Apa setelah itu kamu mengendalikan sistem saraf kita, sistem urat kita? Enggak kan? Jadi Nabi ora roh bedane, justru itu jadi Nabi. Karena dia nggak pernah terjebak, Nabi nggak pernah terjebak oleh yang dili. Makanya cara Pangeran wa ma min dabbatin fil ardi wala thairin yathiru bi janahaihi illa umamun amsalukum. Ketika orang kafir minta bukti kudrohe Allah iku apa? Mek Kanjeng Nabi didudono manuk. Lah, manuk terbang nggak bukti kudrohe Allah? Ya biasa mat nak manuk terbang, wis suwe nak manuk terbang. Bukti kudrohe ning ndi? Iku tekek wis semper. Lha, bukti kudrohe ya kowe ora iso gawe kan? Tapi maksudnya wong kafir bukti kudrohe Pangeran ku gawe unta kok watu. Lah, bedane apa mau hale unta kok watu ambek kok indukane? Bedane apa jajal? Wong ibuke unta yang ngerasa gawe. Apa ibuke unta bisa menciptakan anak-anak unta? Kan tidak bisa juga. Manusia juga ada. Jadi itu wis cukup jadi kudrohe. Tapi manusia angger barang sering terjadi darani mungkin. Maknanya mungkin, dek ini yang menentukan mungkin atau tidak. Padahal zaman mungkin pun dia tidak ikut menciptakan. Ini eling. Makanya itu kenapa Allah akhirnya bikin mukjizat supaya orang itu ingat kedahsyatan kudrohe Allah. Sebetulnya mukjizat itu tidak penting. Maksudnya tidak penting tadi untuk iman, sebetulnya tidak perlu mukjizat. Makanya ketika Rasulullah SAW ingin nuruti mukjizat yang diminta orang kafir, Allah malah ngelingno inna fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil laili wan nahar. Sajane ono langit, bumi, ada lautan, ada apa, sudah bukti kudrohe Allah. Nah, sekarang mukjizat kok ngenteni unta keluar dari apa tadi? Batu, ngenteni Nabi Soleh. Lautan Merah di sebelah tongkatnya Nabi Musa terus terbelah. Itu dari mukjizat. Kalau itu maknanya mukjizat karena manusia tidak mampu, apa manusia mampu bikin lautan? Kan tidak mampu juga. Kenapa itu tidak dikatakan mukjizat? Lagi-lagi karena wis kena mataul ghurur. Paham jelas ya? Makanya kata Allah, saiki wong ora percaya hari kebangkitan. Alasannya masa manusia jadi tanah menjadi manusia lagi. Memangnya manusia yang sekarang hidup itu dari apa coba? Sing do melok pileg, pilpres, melok dukung mendukung itu memangnya dari apa coba? Dari tanah kan? Mestinya hari kebangkitan sejati ya sekarang ini, orang-orang dari tanah sekarang berkeliaran ini ono sebuah Jalalain ngalor ngidul maknani. Iku yo kok lemah. Kemudian setelah jadi tanah, mati, orang engkar. Wah, ini nggak mungkin jadi manusia lagi. Padahal zaman sekarang jadi manusia itu karena kudrohnya manusia apa karena Allah? Karena Allah. Dan manusia sekarang dari tanah apa enggak? Dari tanah. Harusnya ya berpikir seperti itu. Kalau kudrohnya Allah bisa menjadikan manusia sebanyak ini dari tanah, tentu Allah tetap mampu nanti setelah jadi tanah menjadi manusia. Itu malah kula nu wedi, urip ya wedi tenan. Karena tadi dari hidup menjadi tidak tahu. Annasun wa idza matu. Kita semua hanya tidur, setelah mati baru karena baru tersadar. Makanya analogi itu penting, kias itu penting. Ya, saya beri contoh berkali-kali, saya menyontohkan. Sampean tak warai hujah ulama. Nanti pasti sampean taslim, taslim itu pasti nyerah. Kalau kamu disebut jeleknya oleh orang lain, kamu mangkel gak? Mangkel kan? Itu Imam Ghazali gini, kamu tak kasih resep supaya kalau ada orang mengingatkan kejelekan kamu itu tidak mangkel. Apa itu resepnya? Misalnya gini, di baju saya ini, inna fi tsawbika aqraban wa hayyatan. Di baju kamu itu ada kalajengking yang berbisa atau ada ular yang berbisa. Ada orang mengingatkan itu. Kamu terima kasih apa enggak? Terima kasih. Karena ada sesuatu yang bahaya di diri kamu, diingatkan, dan karena diingatkan itu Anda terus bisa menghilangkan sesuatu yang bahaya tadi. Sekarang kamu punya sifat hasud, Sifat drengki, sifat riya, sifat-sifat yang buruk. Itu sesuatu yang mencelakakan kamu di akhirat. Kemudian ada orang mengingatkan itu, harusnya kan kamu matur nuwun karena sifat yang buruk kamu diingatkan, kemudian kamu berusaha Wong diingatkan ada kala jengking yang hanya madorot di badan kamu saja kamu terima kasih. Ini diingatkan ada hasud drengki yang madorotnya dunia akhir, kamu tidak terima kasih. Jadi itu ulama dulu. Jadi kalau bikin hujah itu gampang sekali. Jika ulama dulu kalau berdebat kemudian diingatkan temannya, kalau dia salah misalnya, itu ya tenang saja. Karena mereka cukup punya akal, punya analogi untuk nganggap itu biasa. Kayak diingatkan ada kala jengking di tubuh kamu. Kamu matur nuwun nggak sama yang ingatkan? Tadi saya ngaji sore, ngaji di sini cerita. Kila itu Imam Ahmad. Itu mudah mereka iman sama Allah dan Rasul. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim apa? Jaruh. Kalau kamu iman sama Allah dan Rasul, maka muliakan tetangga. Itu ada seorang ulama dipanggil tetangganya, ayo ke rumah saya. Setelah sampai, dah pulang, saya tidak jadi butuh. Sampai di rumahnya dipanggil lagi. Ke situ lagi, dah pulang lagi saya. Sampai 3 kali. Itu si ulamanya senyum-senyum santai. Ketika pemuda tadi insaf dan minta maaf, kenapa Pak ulama kamu kok tenang saja? Jawabannya enggak. Kata Rasulullah, saya disuruh hormat tetangga. Saya senang sekali bisa melakukan perintah Rasulullah. Jadi saya nurut kamu itu tidak ada urusannya dengan kamu, karena perintahnya Rasulullah. Nangis pemuda tadi. Kalau kita kan enggak, gengsi dong, giambar. Ini kan kita gayanya muni sunah Rasul, tapi teke cek hadun. Nah kalau kamu sudah gitu, tak daftar dadi wali, mbok KPU-ne oleh nyetujui mbok kapan ra roh, tapi daftar. Saya ulang lagi, jadi kamu harus terbiasa dengan kias yang diajarkan Quran ya. Jadi ketika bibijian jadi pohon besar, itu pun kamu katakan mungkin. Padahal ketika kamu katakan mungkin, kamu pun tidak ikut menumbuhkan bibijian jadi pohon asam yang besar. Itu menunjukkan kudrohnya Allah. Artinya sebetulnya kamu hidup semuanya itu hanya menyaksikan kudrohnya Allah tanpa kamu memberi kontribusi. Kenapa kamu yang menentukan mohal dan tidak mohal? Harusnya mau taslim, menyerahkan diri, nak kabeh mau nyekseni kekuasaane Allah. Itu sing dimaksud Quran apa ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Alam raya dibikin variasi kayak gini, mau tujuannya Allah supaya kalian menyaksikan kemampuannya. Warna jelas ya. Makanya ketika ada pangeran, ketika bumi yang sudah mati tak hidupkan dengan apa hujan, begitulah kadzalikan nusyur. Ya kira-kira seperti itu proses sesuatu yang mati menjadi hidup lagi. Coba biji, misalnya biji apa? Biji kurma atau biji kacang atau biji apa? Kamu simpan di rumah bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Tentu ini berstatus biji yang mati. Kamu tanam di tanah, kamu kasih air, kemudian menjadi hidup. Menjadi hidup, rindang. Ya sudah, itu kan berarti Allah bisa menggerakkan dari sesuatu yang mati. Itu juga telur, sesuatu yang mati. Tapi kalau kamu bilang, tapi di dalamnya itu ada zat-zat yang hidup, itu pun tidak kamu yang mencipta. Susah ya apa sih ngakoni nek iku kudrohe Allah. Lah nek kowe ngakoni kowe gak mampu kemudian iku kudrohe Allah, tentu kematian kita selama mati pun dalam kudrohnya bisa bangkit lagi. Makanya Allah menutup kadzalikan nusyur. Begitulah. Begitu juga menyangkut umur. Kalau kamu dijaya, harusnya kamu minta dong tidak mati terus. Nyatanya kamu mati. Makanya Allah pernah duka, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu merasa dijaya sebagai manusia, coba ketika nyawa kamu di kerongkongan, kembalikan lagi ke tubuh kamu. Nyatanya tidak bisa. Ternyata kita hanya objek. Umur panjang ya karena dikasih Allah, umur pendek ya karena dikasih Allah. Dengan terlatih begini maka kita mudah sujud sama Allah Subhanahu. Itu harus dilatih terus sebagai seorang mukmin. Jika kita hidup di negara apa saja, kondisi apa saja itu rileks. Karena semuanya itu karena kekuasaannya. Meskipun kita tentu bernegara yang baik, ya kita ikut pilpres, ikut pileg, ya normal lah. Bertetangga yang baik, apa saja yang baik. Tapi semuanya itu kita menjaga konstitusinya Allah. Sampai mbek tangga wis nang masjid kene enak. Bojo dikai mangan ben ra kecewa mbek kowe, nek ra kecewa kok gelem sujud bareng. Anak kita rawat supaya mereka jadi generasi penerus sujud, penerus rukuk. Terus begitu jadi orientasi. Itu kalau sudah seperti itu namanya العلماء ورثة. Emangnya Nabi mewarisi kita apa coba? Cara kita sujud, cara kita rukuk. Coba Quran kalau ngendikan واركعوا مع الراكعين. بل الله فاعبد وكن من. Tapi tahu-tahu ada generasi muslim yang cacane itu mapan. Lah nek ngono ora usah Islam, PKI ya kepengen mapan, komunis ya kepengen lonte nganti dadi lonte ya kepengen copet, nganti dadi copet ya kepengen mapan. Bajingan nganti dadi bajingan ya kepengen mapan. Karena kepengen mapan ora kudu wong saleh, wong fasik pun kepengen. Bener, bedanya apa nggo Jalalain cita-citane mau kepengen mapan. Bukan cita-cita sing gak perlu wong nggo Jalalain, wong fasik koyo. Mana cari Imam Ghazali nak gejlok-gejlokan, kamu jangan bangga nikmat yang يشترك معك البهائم. Itu satu nikmat sing kewan kudu. Misalnya kowe seneng mangan akeh, فالجاموس أكثر akeh. Jamus iku mangane luwih akeh. Nak kowe seneng kumpul kebo, kumpul wong wedok akeh, فالقرد أكثر وقاعا. Kethek iku kuate jimak luwih kuat. Pitik ya luwih kuat. Imam Ghazali satu kenikmatan sing مشترك. مشترك بين العقلاء وبين غير العقلاء. Tapi nak nikmate sujud ora iso kethek sujud suwi-suwi ora iso. Spesial napa? Spesial. Kulo suwun, makanya Imam Sinten Sayyidina Umar tadi sampai seperti itu. Ketika dia ditusuk sama seseorang, dia tanya pertama, yang nusuk saya siapa? Orang Majusi يا أمير المؤمنين. الحمد لله الذي جعل منيتي بيد رجل لم يسجد لك سجدة يحاجني بها يوم القيامة. Jadi itu penting. Artinya satu sujud pun sudah menjadikan kita berhak masuk neraka. Ya tentu yang ikhlas. Nah, ukurannya ikhlas itu gimana ya? Pokoknya sujud. Ada kepen mlebu swarga ya rapati ikhlas. Kepen dadi wali ya ora ikhlas. Terus piye? Ya ora ono carane, ikhlas ora usah cara. Mau ikhlas maknane murni, nah ono carane malah ora. Nah, jadi mau ora sudah dadi daftar wali, kena kepen sujud dadi wali ya ora ikhlas. Pemene nak dadi wali terkenal terus sing sowan akeh, salam tempel akeh, tambah ra ikhlas. Lan cara gejolakane bapak kula kan. Bapak kula nanti kula tangkut. Ada orang tertentu kok terkenal wali, terkenal sekali orang. Tak tanya bapak, "Bapak, jenengan mboten kepengen jadi wali seperti itu?" Jadi bapak lucu. Jadi ini wali kepengen ya, disayang Pangeran. Tapi jadi koyo iku ora kepengen. Lah kok saged? Lah wis dadi kula dadi salam tempel. Engko nang opahe mau ikut tok. Saking ikhlasnya bapak. Sekarang seseorang jadi terkenal, kadang kan terus dikonversi orang sowan ngasih-ngasih. Jadi bapak, lah nak dadine donya ngono tok ora kepengen. Dino duwe akeh. Tapi nak dadine wali mergo disayang Pangeran aku kepengen. Tapi nak terusane mulya niku gak kepengen. Maksudnya gak kepengen gak boleh jadi orang orientasi. Aku yang manusia sih kadang aku pengen wah jadi kiai top. Mesti metu ke mobil di apa, wong visuale, sono sing tiba-tiba seru, no. Kerennya opo dicucup paus. Cucup topat. Serah keren hisape akeh. Maksud kula niku saya tetap senang ada kiai terhormat itu sangat senang. Cuma jangan semua ulama seperti itu. Nanti ono wong kepengin dadi ulama saja karena nilai-nilai dunia. Ngono enak dadi kiai. Ya, saya itu yang nggak suka. Maksudnya nggak suka kalau ada orang seperti itu. Makanya maksudnya generasi yang melihatnya seperti, tapi kira usah gede. Misalnya ulama kayak kula kabeh terus gak keren, terus akhirnya ono wong kepengin dadi ulama. Mergo dadi ulama itu kancane Rukin, Gus Baha itu kancane Rukin. Untuk apa? Wah, iku terus ora ono generasi ulama iki salahno Pangeran. Lan sing mulya nggih monggo, sing koyo kula nggih monggo. Biasa mawon mboten donya. Sing ora oleh sing koyo kowe mau, kepen dadi wali ya ora jelas, alamatnya ya ora jelas, kriteriane napa? Ora jelas. Tapi ora jelas iki barokah. Barokah ora jelas itu dadi ikhlas. Nggih, ora jelas itu napa? Jadi kula suwun ya. Pokoknya kula suwun sangat. Apa yang kita lihat itu seringnya menjadi kita bodoh tadi. Kita melihat teh karena fokus menjadi menterlantarkan apa? Anak-anak sampai jatuh. Sama kita melihat dunia ini berlebihan sampai nggak ngerti pentingnya akhirat itu ألهاكم التكاثر. Kamu disibukkan memperbanyak urusan dunia dan sibuk kamu itu حتى زرتم المقابر sampai mbok go matek, gampangane terjemahan bebas sih. Mak Pangeran Nabian kersano alus sampai kowe teko ning kuburan terus كلا سوف. Tapi kamu nanti tahu apa yang penting zaman kamu di dunia. Setelah kamu tahu ternyata kenangan terbaik di dunia adalah saat kita sujud, saat kita munajat, saat kita ngekei yatim piatu, saat kita mulang, saat kita berbuat baik. Tapi nak ngertimu itu terlambat setelah di akhirat, pas dia ngerti لترون الجحيم, pas wayahe mlebu. Makanya harus ngerti dari sekarang. Lalu Allah sering ngendikan اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب, itu dingertikan sekarang. Karena kalau ngertinya sekarang, insya Allah tidak terlambat. Tapi kalau ngertinya nanti, pas ngerti, pas لترون الجحيم, pas ngerti, pas wayahe mlebu. Itu yang kita ada ini. Buat terus no. وما يستوي lan ora padha apa البحران apa segara loro. Manane dua mata air atau dua kelompok air, dua بحران ora kudu segara, pokoknya dua jenis napa? Air. Cara bahasa Arab disebut napa? بحر. هذا utawi iki ku عذب. Iku banget napa? عذب itu banget taware napa? Nah, cara mriki napa gitu? Taware. Nggih. فرات kang banget manise atau banget enake. شديد العذوبة, terus banget manise. Air yang murni, yang mineral itu kan ada manis-manisnya memang. Jadi wong Arab nak darani ya memang agak apa? Manis. سائغ tur ingkang glender apa شرابه ngombe iki lama, شربه. Diombe ya enak, glender. Tapi وهذا utawi jenis air sing liya iku ملح iku wis asin أجاج banget asine. شديد الملوحة, ملوحة itu banget napa? Asin. Diombe ra enak, asin terus ning tenggorokan wis ra enak. Ya begitu juga otak manusia, ono sing cara berpikir itu enak terus nyaman. Ada yang cara berpikir wis bulet, no? Bulet. Ngomong wis profesor, wis dokter, wis kecelok kiai, mubalig. Uang itu penting, di duit. Lah, uang penting anggere wong ya roh. Cah cilik nganti nangis jaluk duit mergo ngerti nak duit itu penting. Aneh-aneh. Copet nganti nyopet mergo yang ngerti nak duit iku. Profesor wis kiai ngomong duit iku penting, waduh bar usah profesor usah rodul. Aneh-aneh. Itu terlalu, itu jogeman. Cuman pas sebenarnya duit itu penting, Brono. Biasa wae. Engko nambah tambah, mboten penting, Gus. Penting banget aku tahu. Maksudnya ngomong ngono biasa wae. Ya pancen tenan duit kuwi penting, biasa ora usah mbok ngomong. Wis roh anggere wong. Sembrono. Maksud kula latih lah ngomong yang penting في الدنيا والآخرة. Ngomong sesuatu yang manfaat kita في الدنيا napa والآخرة. Ya misalnya wow sujud, taat, nglakoni kebaikan. Lalu kalau pernah ditanya, "Gus, menurut kacamata agama, kalau seperti jenengan suka Papua bagian dari Indonesia, alasannya apa?" Ya karena Papua itu أرض الله, buminya Allah. Sehingga kalau bagian dari Indonesia, kalau kita sujud di sana gampang, masuk ke sana tanpa imigrasi, dan kita suka di sana bebas bagian dari Indonesia, bisa sujud, bisa itu. Kalau saya ditanya, "Boleh gak, Gus, mahasiswa kita sekolah di Jerman?" Menurut saya boleh, baik saja. Jerman juga buminya Allah. Kalau ada orang Muslim di sana, semua buminya Allah, biar ada yang sujud. Ya sudah gitu aja. Kita sebagai kiai ngomong, nggak usah kiai melok ngomong, biar maju, lah maju nguasai itu sing ngomong ben menteri, kiai ora usah ngomong ngono, Pak. Nah, kadang kiai ini melok ngomong ngono, kon dadi menteri ora usah dadi kiai. Mana aneh. Biar menguasai perdagangan internasional, ya kon dadi menteri keuangan ora usah dadi. Nah, ya, Nabi, ulama itu harus satu lambiak Nabi nak delok dunya ngono tok. البلاد بلاد الله والعباد عباد الله. فأينما أصبت خيرا فأقم. Ya jenenge negara kabeh pangeran, kabeh bumi ya pangeran. Kowe ning dhewe anggere iso nglakoni apik ya lakon. Iku Nabi. Lah, ulama warasatul. Ulama kok melok ngomong penting kita ada yang di Cina, di Jerman supaya punya komunitas internasional. Iku sing ngomong ben menteri luar negeri, ora usah melok ngomong. Nah, ngomong ngono tak ya agak jadi kiai langsung jadi menteri. Mana aneh. Jadi kiai ben ngomong ala apa? Kiai. Jadi gak masalah cara kula. Apa البلاد بلاد الله والعباد عباد الله فأينما أصبت خيرا فأقم. Kabeh bumi wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Di mana saja Anda mendapat keberkahan bumi itu, ya kamu silahkan tempat di situ. Ya tentu keberkahan menurut Allah adalah kita bisa sujud, bisa melakukan ibadah, bisa melakukan syiar nopo Islam. Ya sudah, فأقم kata Nabi ya, nggak apa-apa kamu apa di situ. Makanya dulu Azerbaijan itu kan ya negara non Muslim, Uzbek ya banyak. Tapi era Umar sudah banyak sahabat yang di sini. Sampai klimaknya akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Bukhari, itu lahir di mana? Uzbek. Dulu ikut wilayah mana? Uni Soviet. Ya kan ya, banyak ceknya itu dulu dihuni ulama-ulama. Ketika dikooptasi Uni Soviet berak sampai 100 tahun, benih-benih keulamaan, hujah-hujah keulamaan masih tersisa. Sehingga ketika Uni Soviet pecah, mereka langsung menjadi negara apa? Islam. Karena keislamannya tertanam di hati. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Jadi akidah kalau sudah mantep kayak gitu dikooptasi Uni Soviet tetap menjadi apa? Islam. Akhirnya Ceknya, Uzbek tetap jadi negara apa? Islam. Makanya saya pesan, didik anak itu pakai sibghah, pakai apa? Sibghah. Sehingga dengan dunia yang seperti ini anak-anak kita tuh jadi muslim yang baik, mukmin yang baik. Karena dilatih apa? Dengan sibghatullah wa man ahsanu minallahi. Yo jaman mbok ajari materi. Engko wis roh dhewe, materi ora usah mbok warai, bocah roh dhewe. Nah, HP ku penting, sepeda motor malah bapak sing ngajari. Waduh, materi. Ora usah diajari ya roh dhewe. Pemenang turunan tambah roh. Wong gene wis gen. Gak trimo roh alim kan. Wa hadza wa min kullin lan sange saben-saben suwiji minhuma saking ma'aini to bakhraini ta'kuluna mangan sira kabeh. Lahman ing daging toriyan kang seger. Wa te lahmu tori wa sama ku iwak. Jadi Allah sebagai Tuhan pun ngelingno nak manusia butuh makan, butuh perhiasan ya dikasih sama Allah. Tapi semuanya tujuannya agar bisa ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Wa tastakhrijuna lan ngetokno sira kabeh minal milhi saking sing asin. Wa qila lan didhawuhna minhuma saking sing asin lan ora sing asin. Ay minal adzbil furat lan minal milhi. Allah ngetokno khilyatan ing perhiasan. Allah juga membolehkan talbasuna kang nganggo sira kabeh ing khilyah. Ya te al khilyah wa alulu misalnya mutiara wal marjanu lan batu mulia marjan. Jadi Allah sebagai Tuhan yang membolehkan kita pakai perhiasan. Ya tentu sesuai syariat Islam, kalau lelaki nggak boleh pakai apa? Akhirnya nganggo akik marjan. Kayak dukun. Kok wedi gedhi ya kan, gitu akik. Ya duwe ora apa-apa. Namun ana sing percaya dadi dukun sing seru no. Wa tara lan ningali sira tubsiru tegese ningali sira alfulka ing prawu ai sufuna tegese pira-pira prawu fi ing dalam saben-saben suci. E fi kullin ing dalam saben-saben suci minhuma saking bakhrain. Kowe ningali perahu mawakhira khale iso sing membelah lautan. Tamkhurul ma tegese iso membelah apa sufun alma ing banyu. Tasukkuhu tegese membelah apa sufun hu ing ma bijariha. Kelawan mlakune sufun fi ing dalem mak mubilatan hale menghadap wa mudbiratan hale membelakang. Diri khen kelan angin wahidatin yang siji. Saking kudrohe Allah. Masih saiki pakai mesin prakteknya juga melibatkan udara, melibatkan oksigen. Mesin tanpa oksigen ya ora iso urip. Semuanya itu pakai rik, pakai kekuatan apa ah? Angin. Misalnya mesinnya canggih lah, terus sirkulasi anginnya rusak ya rusak. Tetep Allah kabeh sing ngatur. Litabtaghu supaya golek sira kabeh tatlubu tegese golek sira kabeh. Min fadli sange anugerah Allah, kowe golek misalnya bitijarati lan nglakoni perdagangan. Dibikin perahu kapal lintas negara supaya perdagangan menjadi lancar. Tapi nomor siji mengke wala allakum tashkurun. Setelah semua itu lancar wala allakum lan menono sira kabeh iku tashkurun iso dadi syukur sira kabeh. Nyukuri Allah ing Allah la dalika ing atase mengkono-mengkono nikmat. Yuliju nglebokno sapa wa ta'ala yudkhilu sing nglebokno sapa wa laila ing bengi finnar ing dalem rino. Kadang jatah malam sebagian kecil dikasihkan rino, berarti rinane menjadi lebih panjang. Faizi itu mongko tambah apa nahar. Wa yuliju lan nglebokno sapa wa ta'ala an-nahara ing rino, yudkhilu sing nglebokno sapa wa ing nahar fil laili ing dalem bengi. Faizi itu mongko tambah apa lail. Wa sakhkhara lan ngatur sapa wa ta'ala asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Ya sama misalnya gini. Kanjeng Nabi nak ana gerhana, itu saking takutnya itu sholat gerhana. Ketika ditanya kenapa engkau begitu takut ya Rasulullah, karena matahari ini bisa diatur gak sesuai rutinnya. Nah, aku kan gak saking kesuwene ndablek, agar seringnya nggereso ora wetan, engko sore ora ning. Memangnya rutinitas ini yang ngatur Anda. Saya ulang lagi ya, matahari kalau pagi dari mana? Timur, kalau sore ke barat. Rutinitas ini kan tidak kamu yang ngatur. Harusnya kamu takut dong dengan kemungkinan-kemungkinan matahari wis ngambek. Sehingga wong mukmin iku mestine ora tenang, iso wae wong ora melok ngatur kok pede. Kaya hidup itu baik-baik saja ning bumi ya tenang ae kok baik. Wong ora melok ngatur tenange bumi kok kowe tenang-tenang. Kowe ora melok ngatur. Itu ibarat kowe numpak mobil ora melok nyupir terus kowe amen turu wae. Keting-keting tabrakno. Nah kita ini kan gak melok ngatur bumi, harusnya ada ketakutan. Mulane Allah sering gojlok kawulane kabeh a amintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya. Tamu. Mbok ya kowe mikir manggon bumiku, iso wae bumi ujug-ujug tak gawe melumer, likuifaksi. Jadi dari awal Allah nganggep bumi potensi tamur, tamur terlikuifaksi. Tapi kan manggon bumi ya tenang. Bayangno di omah apik, bojo ayu, bayangno kok garasine ning kene, ruang tamu ning kene. Utek wis ngono. Gak ngerti bumi buasan mbek kowe ora tau pikir. Tapi Allah ngelingno, kowe apa ngrasa aman ning donya iki? أن يخسف بكم الأرض. Bumi ditenggelamno فإذا هي تمور ngalami likuifaksi. Ya, tapi kowe makom ora ngono, ya, tapi apik dablek ngene iki dadi urip ku penak dadi. Entah itu sok juga asan dasinan bar iku ngantor. Penak. Wong ra roh iku penak ora wis. Aku ya seneng wong ra roh iku seneng. Dadi kok penak urip. Sing kiai ya wis ngono. Wae politik satu pengaruh ben yo. Ben mati bareng berarti sing bener. Jadi mlebu neraka lho. Gak enak. ولعلكم wis kabeh digawe sing penting sing syukur ya. Gak apa-apa ke dasinan mlete lah sing penting apa? Syukur. Apa ning ndi golek syukur. Terus. Ya, tapi ya lucu dosen takoki mending ngono ya lucu. Jadi sok suci. Terus piye? Golek duit. Kerennya apa jadi profesor bagus golek duit? Ya wong-wong ora profesor ya golek. Berarti kan bodoh. Yang bener jawab ya. Ya rasa jawab. Kok darani goblok. Piye piye ra piye. Mosok jawab biasa wae. Ketoke ora ana ine blas. Terus كل supaya kabeh ولعلكم napa? تشكرون. Jadi Kanjeng Nabi nek ana gerhana itu tanya, saya ini takut kalau matahari dalam rencana Tuhan yang lain. Jadi meskipun sekarang rutin matahari dari timur ke barat, kemudian gerhana pun bisa dihitung secara ilmu astronomi. Gerhana rembulan segaris gini-gini. Meskipun itu semua bisa dianalisis secara ilmu, tetap sing gawe ora kowe. Nak sing gawe ra kowe bisa saja ada kekuatan X, yaitu tentu dalam Islam disebut Allah yang menghancurkan dan kamu tidak tahu. Disebut أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي. Kemudian bumi ini melumer, ngalami likui. Makanya bumi juga gitu, misalnya air selama ini baik-baik saja. Kata Allah, ketika Allah murka dan kemudian mata air dihilangkan, فمن يأتيكم بماء قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء. Meskipun sekarang rutin kita bisa minum air secara segar, kita pun harus membayangkan bisa saja Allah menarik kemudian air itu hilang. Oh, ora kira tau mikir. Bar ngombe glegeken, bar glegeken rokok. Bar iku untuk duit maklaran politik, wis urip ngono. Jago menang syukuran orang gremeng ngono. Jare malaikat-malaikat, ya Allah, rom Allah iku kapan dul dul. Tapi Allah Rahman Rahim ngono kok do urip ngono. Muga sepuro Pengeran. Pokoke eling, sesuai ngandel kula, sesuai latihan eling Pengeran. So اذكروا الله ذكرا apa? كثيرا eling Pengeran sing akeh. وسخر lan ngatur sapa wa taala الشمس ing srengenge والقمر lan rembulan. كل te saben-saben siji منهما sangking syams lan qomar iku يجري iku lumaku apa كل في فلك ing dalam putarane كل to ing dalam galaksine كل to ing dalam cakrawalane كل. لأجل krana mangsa مسمى kang wis ditentokno. Misale يوم القيامة، يوم القيامة tegese dina kiamat. Jadi matahari dan rembulan itu memang punya siklus dan ketentuannya nanti sampai hari kiamat. Maksudnya Allah sendiri yang tahu kapan di akhir. Justru kita tidak tahu itu menjadi hati-hati karena semua di luar kendali kita. Ya, semua di luar kendali kita. Setidaknya kita syukur karena sekarang baik-baik saja. Itu disebut إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Terus ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Allah yang mengatur sistem langit dan bumi supaya tidak bergeser dan kemudian menjadi kekacau. Nah, sekarang alhamdulillah semuanya baik-baik saja. Jadi kabeh dielingno Allah ولعلكم تشكرون. ذلكم utawi dzat sing nentokno mengkono kabeh sing ngatur langit bumi rembulan kabeh iku Allah, iku dzat sing jenenge Allah yaiku ربكم pangeran sira kabeh sing rumat kowe kabeh. له kang iku tetep wedi Allah الملك te kerajaan. Jadi dunia dalam genggaman Allah, tidak dalam genggaman manusia. Makanya konflik pemimpin biasa wae, ora usah sepaneng. Tetep dunia dalam kendali Allah. Walladzina uta wong akeh tad'una kang njaluk sira kabeh ta'buduna sing nyembah sira kabeh min duni sang liyane Allah ghairi liyane Allah wa hum tawi liyane Allah iku alas nam misale pira-pira berhala iku mayam likuna ora iso miliki sapa kabeh min qitmirin saking sak sithike kulite kurma. Lafa fatinawati tegese kulit arine kurma. Soale cilik lah kitmir anane kurma cek iki ono nak maneh lugute apa? Iku lho, lugute sawi, nggih kurang maknane lugute sawi, ono maknane apa? Biji sawi pokoke cilik napa? Apa cuma maknane partikel nuklir kaya gaul kiai pokon gaul ya ora oleh. Pokoke cilik sing penting apa? Cilik. Intat ulamun ngajak sira guming asnam la yasma'u du'akum. Brolo-brolo mbok jaluki donga ya ora krungu. Walau sami umpama krungu fardan ing dalam parilane utawa pengandiane ya mastajabu lakum. Umpama krungu ora iso nyembah dani ema ajabukum tegese ora nyembah dani sapa brolo kum sira kabeh. Wa yaumal kiamat yang dina kiamat yakfuruna ngafiri sira kabeh syirkikum lan syirik-syirik sira kabeh bi isrokikum. Tegese kelawan syirike sira kabeh ya ing para brolo ma'allah. Ya tabaruna tegese lebaran sapa ngakeh mingkum saking sira kabeh. Ya tabarru tegese lebaran sapa asnam utawa wong-wong sing dianggep asnam mingkum saking sira kabeh wa min ibadatikum lan saking oleh nyembah sira kabeh ya hum ya ing kabeh. Maksudnya kamu mendewakan hal-hal tertentu di dunia, pada akhirnya di dunia akhirat kan itu hilang semua. Wah, kamu hanya bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa saiki bergantung dengan sesuatu yang pasti tidak